Sinaosa kawontenan siti lahan olah tetanen pun mencitakan siti kapur. Ananging ing mongso panen samenika kadang tani ing lelatan Kapanewon Giri Subo Kabupaten Gunung Kidul pikanto asil panen ingkang sae. Mliginipun kangge jinis tanaman palawija. Ing wekdal samenika kadang tani ing kalurahan Nglindur Kapanewon Giri Subo Gunung Kidul sawek nindakaken panen jagung. Ing mangsa panen jagung sak menika sinasa tanaman jagung dipun tanem ing sanginggiling siti ingkang ngandhut kapur ananging asilipun ugi marmaken. Kajawi jagung kadang tani ing laladan menika kisami nanem palawija, salah setunggalipun inggih menika kacang brol. Supin salah setunggaling kadang tani ing kalurahan Nglindur Waleh pilih sinaosa kawontenan lahan pesabinan ing laladan menika kathah-kathahipun mujudaken lahan kapur ananging menawi dipun rimat kanthi estu tanaman palawija ingkang dipun tanem kadang tani asilipun saged sae. Kadang tani ing laladan menika sami nanem komoditas palawija ing sak selo-selaning lahan kapur ingkang wonten. Sinaosa ing purwakaning mangsa tanem kapengker tanaman jagungipun katara omo uler ananging awit pangrimatanipun ingkang sae kanthi migatosaken kacekapan rabuk sae menika rabuk organik menapa dene kimia ing mangsa panen sak menika piyambakipun saged pikanto enggo selangkung sak jagung. Jagung ini hasilnya sae mriko ning mriki ning namung nggih tambahan pertanian niku Pak. Kagem tambah-tambahan. Nggih, tambah-tambah. Nang lumayan mboten Pak hasilipun. Niki lumayan. Kadang tani lahan kapur menika padatanipun damel lahan pesabinanipun kanthi cara terasiring kangge ngawekani saya sudanipun lapisan siti ingkang wonten ing sanginggilipun selo kapur saengga tetep saged dipun tanemi palawija. Saking Gunung Kidul Setiabudi Asung Palaburan.